L'Espetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Kanggo benerake sangu khusus tining militer, kerugian vesti benerake. Pembayarane tambah sangu iki, bakal dianani ono ing pungkasane sasi iki lan tewi kasesasi. Sangu sing wikati iki kanggo nganteni kawian sing ora ono ing rancangan lan para militer sing podo nyambut gawe terusan 12 jam. Ono dino Rebo tanggal 12 Januari tahun 2022, siswa-siswa lan guru-guru songko sekolah Middelbar wis podo tumeko ono sekolah maneh ono dino kang sepisanan sakwise liburan Natal. Hasile iku amarga akeh sing padha ngrungokake pawarta saka Kementerian Onderwijs, Wetenskap en Kultur, rata-rata 70% siswa-siswa sing tumeka lan guru-guru 80%. Kementerian Regionale Ontwikkeling en Sport alamate isih tetep ana Ruhan Roosevelt Kade, iku Gracia Emanuels anggone matur. Ono surat kabar Times of Suriname, ono informasi yen kementerian iku pindah ono papan panggonan Willebrod Akswijk Sport Complex, ono Kusewijne Straat papan Soses, nanging informasi iku ora bener, Gracia Emanuels anggone matur. L'Espetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.